Lah rek kono dapur MBK di jero gunung berapi. Kowe kabeh tak kepikiran gak sih gunung ketokane meneng ae ujug-ujug meledos karo brucul lava nganti totok ndidi. Lah kok iso? Lek menurut Yesus Joko sih gunung berapi kuwi mirip karo awakmu sing sering mendem emosi. Awale meneng ae jegede ketoke kuat banget. Moro-moro parkur nak jembatan. Jadi ngene rek di jero gunung kuwi ana dapur magma panas. Duduk dapur MBK lho ya. Nah, tekanan kuwi gas karo magma iki suwi-suwi numpuk di jero gunung berapi. Yen tekanane terlalu kuat di sampai ra kuat ditahan garai awas cit luar gunungnya meledos. Lek dipikir-pikir yo, ternyata bumi kuwi yo duwe batas kesabaran rek. Semakin suwi tekanan sing dipendam letusane yo tambah kuat di sisa. Makane gunung berapi kuwi surem dhek meneng duduk berarti aman. Mirip karo inflasi rupiah sing awali ketok sithik suwi-suwi yang dirasano yo krasa pisan. Dadi intine rek, gunung berapi kuwi meledos pola tekanan panas teko jero bumi sing terus numpuk akhire metu. Kaya kanggo awakmu kabeh sing saiki akeh masalah lek iso diomongno karo wong sing terdekat ben gak parkur nek sembarang pangget. Aja gawe tren elek iki dadi budayane awak dhewe. Padha jaga satu sama lain. Sun.